Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku kelas loro SD Muhammadiyah Wolu Surabaya. Piye kabare anak-anakku kelas loro? Mugi-mugi anak-anakku kelas loro diparingi sehat lan seger waras. Ketemu maneh bareng Bu Almira. Yuk sinau basa Jawa bareng Bu Almira. Dino iki anak-anakku kelas loro wayahe penilaian harian pelajaran basa Jawa ulangan 1 urip rukun. Penilaian harian sing pertama, anak-anak nggawe video maca tembung sing diwacakno Bu Almira. Tembung sing pertama ana kanca, sing keloro lanang, sing ketelu wadon, sing kepapat wayah sore, sing kelima cerah, sing keenem santoso, sing kepitu bubrah, sing kewolu sinau. Nah, saiki anak-anak nggawe video rekaman maca tembung sing wis diucapno Bu Almira mau. Oke? Penilaian harian sing keloro, coba anak-anak gawe ukara saka gambar lan jawab soal sing ana ing buku basa Jawa kaca 18 sampai 19. Cara nulis ukara wis diwenehi materine karo Bu Almira ana ing video pembelajaran sebelumnya. Dadi anak-anak iso ndelok video pembelajarannya Bu Almira sing Senin wingi yen anak-anak gurung paham materi tentang nulis ukara. Saiki Bu Almira wenehi tembung saartine utawa kawruh sapala. Ditulis ing buku masing-masing nggih, Nak. Sing pertama, dawuhe artinya omongan yang bersifat perintah. Sing keloro, diutus artinya disuruh. Sing ketelu, garap artine mengerjakan. Sing kepapat, kagungan artinya memiliki. Sing kelima, budal artinya berangkat. Sing keenem, garap artinya mengerjakan. Sampun nggih. Jadi penilaian harian sing pertama anak-anak gawe video rekaman tembung sing wis diwacakno Bu Almira mau. Sing keloro anak-anak gawe ukara lan jawab soal sing ana ing buku sinau basa Jawa kaca 18 sampai 19. Cekap semanten pembelajaran dino iki, Bu Almira tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.